اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina syafi'ina qurrati a'yunina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi ahlu sidqi wal majdi wal wafa. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Alhamdulillah dalu menika kula kalian panjenengan tasih pun takbiraken dening Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat wal afiyah, sehingga kula kalian panjenengan saged muwajjahah malih, saged omong-omongan malih, saged silaturahim. Mugi-mugi muwajjahah ingkang sae menika bener-bener ndadosaken setunggalipun muwajjahah ingkang manfaat maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Ingkang nomor kalih nyuwun hadiah Fatihah dumateng Mbah Kiai Saleh Darat, Mbah Kiai Nawi Banten, Mbah Khalil Bangkalan, Mbah Abdul Karim Banten, Mbah Dim Pandeglang, Mbah Kiai Ma'ruf Dunglu, Mbah Abdul Karim, Gus Nawawi, Mbah Kiai Marzuki, Mbah Kiai Idris, Gus Tohir, Gus Bahru, Mbah Kiai Alawi, Mbah Kiai Mahrus, Gus Imam Buum, Mbah Kiai Alawi, Mbah Kiai Anwar, Mbah Kiai Mansur, Mbah Kiai Aziz, Mbah Kiai Fadil, Mbah Kiai Abdullah Jauhari, Gus Maksum, Mbah Kiai Abdullah Sirat, Gus Mat, Mbah Kiai Jazuli, Gus Mi, Gus Munib, Habib Ja'far Syekhon, Mbah Hamid Pasuran, Habib Muhammad Al-Maliki, Syekh Yasin Al-Padani, Syekh Min Qutbi Al-Madani, Habib Ja'far bin Abdul Karim Al-Barzanji, Habib Abdul Rahman Ad-Dibai, Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Hafsi, Habib Abdullah bin Husain bin Tohir, Habib Ahmad bin Hasan Al-Atos, Habib Syekh bin Abu Bakar Salim, Habib Ali bin Ja'far Al-Haddad, Mbah Kiai Hashim, Mbah Kiai Wahab Bisri, Mbah Kiai Romli, Mbah Kiai Ali, Mbah Kiai Ruhyat, Mbah Kiai Ahmad, Mbah Kiai Manaf, Pak Sobihi, Pak Asmani, Gus Walil, wa usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim. Allahumul Fatihah. Ini Mbak Kidri, Pak Haji Syaiful, Mas Agus, Mas Mama, Mas Pur, Mas Fuad, Mas Joko, Kak Nur, Bu Umi Kulsum, Mas Sentot, Pak Man, Pak Ran, Pak Herlambang, Pak Toto, Pak Budi, Pak Thomas, Pak Haryono, Pak Imam Murtado, Pak Sukri, Pak Dardiri, Pak Mo, Pak Anwar, Bismo, Putet, Lajeng Sis, sing wingi mati Masjid, Abdul Karim, kanca-kancane IT sing mati-mati niku. Allahumul Fatihah. Niki Ponpes Al-Ghazali Desa Duwet, Kecamatan Wates. Ngene Pak Jalaluddin ini badhe wontenaken khitanan massal dalam rangka memeriahkan Isra Mi'raj kalih haul Kiai Haji Badrus Sholeh niki formulir calon peserta khitan massal 9 April kasih dangu
2018. Niki alamatnya Juwet Wates, Kecamatan Wates, Kabupaten Kediri, Desa Juwet. Jenengan sing anake pengen disunatne, jenengan hubungan kali Pak Jalaluddin, nomere 354443104, liyane kakean iki kula ga iso maca. Lelek sing pengen sunat malih nggih monggo mboten napa. Sing kedawan-kedawan. Bayangne sampean malian. Jadi akan ada sunatan massal pada 9 April 2018 bertempat di Desa Juwet, Wates, Kabupaten Kediri dalam rangka Isra Mi'raj Hall Kiai Haji Badrus Soleh. Mriki enten putrane Gus Jalaluddin. Jenengan lek badhe daftar benjing dilaksanakan pada 9 April 2018. Kali niki nyuwun hadiah Fatihah dumateng Mbah Ki Haji Abdul Ghafur. Mbah Ki Haji Ghafur niku mantenan Mbah Ki Asnawi, Mbah Ki Munajat, Mbah Ki Muhyi, lajeng Mbah Ki Abdul Ghafur, Mbah Ki Zubat. Jadi wa usulihim wa furuihim wa manintasaba ilaihim. Kula mrumiyin diwarai maca Alam Nasroh niku saking Mbah Ki Zubat mantenan. Mbah Ki Zubat saking Mbah Ki Ihsan Jampes. Kula niku dijak teng sarean sing diwaca kok Alam Nasroh ngoten. Jadi biasane kan kulhu napa kula arbil falak napa kula arbin nas. Iki lajeng putrane Mbah Ki Haji Bahar sekalian, Mbah Ki Haji Zuhdi sekalian, Mbah Ki Zubaidi niki Mbah Nyai Zubate Tasik, Mbah Ki Abdullah sekalian, Mbah Ki Badrus Soleh wa usulihim wa furuihim wa manintasaba ilaihim lahumul Fatihah. Ya kenal ya niki Devita Agustin niki meninggal, mati berarti. Mati niku definisine napa niku urane sing roh iki Mas. Apa definisine mati niku? Apa mati niku? Kalih wau tabrakan wingi. Mbak sapa niku omahe Wonosari niku karo anake Happy sinten ngoten tabrakan teng Pasuruan. Sing ditabrak kritis ngoten. Lek niki sedone teng Kali Parung. Kali Parung berarti Tosapen. Allah. Kula mbiyen cilike dolanane Kali Parung. Niki Sundari badhe operasi tumor kandungan wonten Rumah Sakit Khairul Anwar, Saiful Anwar Malang. Mbah Haji Wahab sekalian, Mbah Haji Rahmat sekalian, Mbah Sidin sekalian, Pak Mas Duki, Pak Muhammad Ma'ruf, Pak Soli sakit, Bu Kudamah nggih sakit, Fadli Yusuf, Kurwin Fatimah Khairul Ulum sakit, Mbah Jasripan sekalian, Mbah Toha, Mbah Maryam Marmi, Pak Karyan, Bu Suparti, Heri Sulis Tiono, Bu Supinah, Ade Vicky Nanda, Bapak Suparno, Ibu Wage sakit, Pak Mariono, Pak Suparman, Pak Suparji, Bu Kasidah, Bu Suparmi, Devi Oktavia, Faiza Alia Aziza, Ade Saputra, Siti Musafaah,
Bapak Anwar Surti, Pak Nadi, Pak Sasmito, Pak Diharjo, Pak Muntoro, Pak Yopi, Bu Nafsiatun, Bu Surtilah, Mbak Nuriyah, kalih wau putrane Bang Marsgab badhe Rabi Yangsal Al-Haddad, Muhammad Al-Haddad, Surabaya Habib berarti. Muga-muga barokah ngoten nggih. Wajma'huma bi khair. Allahumma ij'al hayatahuma hayatas sa'adah, hayata al-lafati wal mahabbah, hayatal mawaddati war rahmah, hayatal hana'i was safa, hayatar raha wan na'ma was sarra. Allahumma ij'alhuma min ibadikal mu'minin waj'alhuma min ibadikas sholihin waj'alhuma min ibadikal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihah. Ya. Ustadz Hasan Bisri bin Haji Amin, Haji Munaji bin Karjan Kasuri bin Sumoti Kromo, Mafu niki napa apa iki iso maca apa iki napa ka iso Usulihim yang siswa Martono sekalian, Pak Juni, Mbah Dwijo Harsono, Mbah Musani, Mbah Bahri, Mbah Muslim, Bu Wiwi Endah Eko, Bu Suyati, Pak Suyatno, Mbah Suro sekalian, Mbah Marto sekalian, terkhusus yang sedang sakit, Sopo Cucun Aralius Muhar Dimas, Pak Matwiji, Mbah Suyut, Pak Tohir Hadi, Bu Yani, Pak Subahyo, Pak Sutadi sekalian, Pak Sadio sekalian, sedaya leluhur kakung putri Bu Lestariningsih, Bu Supinah, Bu Rusmiati, Bu Wartinatin, Bu Salamah, Bu Santin, Pak Masduki Maksudi, Pak Abdul Wahab, Pak Budiono, Pak Harun Sucipto, Mas Hindro Sunarko, Mbah Imam Subagio, Ita Sukmasari, Rahman Anjar, almarhum ini iki apa iki gak iso maca iki apa iki gak iso maca kowe wis ra iso maca niki bin Derek William ngene lho pokoke sapa Tukiyah Poniah Sukiman Jotorno Abdurrahman Abdul Wani Rukiah Umi Kulsum, Pak Mauri, Pak Miatun, Pak Sukarti, Mbah Joyorjo sekalian, Mbah Trimo, Mbah Sakur, Mbah Syukur, Mbah Sono Karyo, Mbah Kasno, Luki Jiwan Pratama Juan, Vita Anggraini, Lahumul Fatihah. Bu Lili Yuliati, yang Rukiman sekalian, yang Sastro Diwiryo, Pak Stiono, Pak Edi Sucipto, Pak Sunyoto, Pak Rujito, Pak Bambang, Pak Niko Ananda, Bu Suci Prihatini, Pak Suyoto sekalian, Pak Marjuni sekalian, Kusimin sekalian, Mbah Kusimin, Mbah Jamin sekalian, Bu Suparmi, Mbah Salam, Dik Retno, Dik Legi kalih
Kula njaluk Fatihah Didik niku mbiyen teng mriki ngoten. Mati Didik, jenenge sapa Didik? Semua. Lahumul Fatihah. Pak Sumeni sekalian, Pak Mas An sekalian, Mbah Karto, Pak Mi sekalian, Pak Hayat, Pak Kardi, Pak Mursyid sekalian, Pak Haji Ridwan sekalian, Muhammad Toha, Mbah Toha sekalian, Mbah Haji Ibrahim, dan para leluhuripun, Pak Haji Nur Hadi, Pak Bagus Sugeng, Pak Astik, Nasirul Kholik, Pak Mizan, Mbah Siti, almarhum Pak Joyo Utomo, Mbah Suiji Hadi Prasojo sekalian, Pak Suyadi, Bu Suyati, Bapak Sutopo, Pak Zaid, Bu Atinah, Bapak Sarino Subagio, Bu Suyati, Mas Hadi Santoso, Adik Jodi, Lukas Laksono, Bapak Paijan, Bu Atini, Mbah Abdurrahman sekalian, Mbah Kamtiat sekalian, Mbah Jalamado Lamiran, Pak Partowiyono, Bu Suparni, Pak Musa, Bu Siti Munawaroh, Bapak Muhammad Thohir, Bu Mukminin, Eldiar Dimas Pratana Ananda, Eldiar Dimas Pratana, Mbah Kasmirah, Mbah Fatonah, Fatonah maknanya cerdas, Bu Nasirotun, Fatonah, Farah, Hadid, Nabil maknanya cerdas, Bu Masriatun, Bu Nasikah, Pak Hamim, Bapak Suliyono, Mbah Wongso Dirjo sekalian, Mbah Kasmijan sekalian, Mbah Suratman sekalian, Mbah Denin sekalian, Sumiati, Ani, Eka, Presti Yuliani, Pak Suyitno, Khairul Muhyi Fajar, Royhan Fauzi, Zanaha Hobita, Aritusi Aritusa, Fidan Muhammad Jidni Mubarak, Haji Ihsan Muhasin, Pak Miftahuddin, Mbah Ayub, Haji Abdul Hamid sekalian, Pak Sukir, Mbak Mukti, Pak Hadi Muhammad, Mbah Lasmini, Mbah Atari, Mbah Uraiso Mocon, Mbah Anis Rodiah, Pak Irfan Mujib, Bu Rahmayanti, Warastuti Rahayu, Pak Mujib, Pak Mukawi, Pak Suraji, Mbah Siti Aisyah, Pak ya tim nopo sinten kalian Bu Suja, Pak Bu Siti Aisyah, Pak Mustafa, Pak Khalil, Pak Mukhlis, Pak Didrai, Pak Sohib, Mbah Amir, Pak Yanto, Bu Mas Hari Rasomojo, Pak Sulaiman, Bu Sri Hidayati, Mbah Haji Dahlan, Pak Musiran, Mbah Saijan sekalian, Mbah Mul Kasni sekalian, Mbah Isomuddin sekalian, lahumul Fatihah.
Jenengan lek kesel turu sik ngiler pisan. Mboten napa-napa. Mak Yati sakit wonten Gambiran. Pak Siswoyo, Bu Sumiati, Muhammad Arjuna. Pak Rusmen sekalian, Pak Supriyadi, Bu Surati, Bu Wakiem, Pak Suito, Pak Dwi Susanto, Muhammad Habib Mujtaba, Ahmad Ubaidillah, Nuris Kabara, Anggi Nurinda, Algi Nurinda, Wiranda Retu Fradika, Rian Wahyu Pratama, Kuswiono, Muhammad Sarji, Hajah Aci Suciati, Bapak Daim Arnianti, Mbah Sodikin sekalian, Mbah Yusuf Yajid sekalian, Mbah Imam Berjanji sekalian, Mbah Abu Suja sekalian, Mbah Kiai Khalil sekalian, Pak Yusuf Mahfud Sanki sekalian, Mbah Ju sekalian, Mbah Ja'far, Mbah Pak Dori, Pak Din, Pak Heri Purwoko, Pak Temu, Mbah Stu sekalian, Suparji sekalian, Sisnardi sekalian, Suharmaji, Mas Winanto, Bapak Sahir, Bu Suparmi, Mbah Rono Astro, Mbah Ponimah, Mbah Karjono, Pak Murijan, Bu Sunarmi, Bu Sulastri, Rebu Legi, Jumat Pon bin Jumadil Awal, Mbah Sulastri, Bu Eni Yuliati, Bu Sri Sumiharti, Bu Suwarni, Endah Martiningrum, Ladies Purnamawati, keluarga Pak Mas Jowo Wates, Mbah Yahmin sekalian, Mbah Komijan sekalian, Mbah Stomo sekalian, Pak Romlan, Bu Sukirah, Pak Markam, Bu Maryam, Pak Masdi, Bu Ali Badrus, Muhammad Ali Badrus, Maratus Solihah, Pak Toyo Ajir Juwair, Mbah Syekh Mastiah, Dariem Bu Siti Jukiah, Siti Alwiyah, Mas Khalil Mahmud, Abdullah Jainal Fanani, Mbah Imam Sumadi, Bapak Abdullah Amir, Bu Hajah Alo Khotijah, Nur Hadi, Sofyan Husni, Zainul Anwar, Bu Surati, Bu Siti Muntafiah, Pak Suhud sekalian, Pak Suryadi sekalian, Bu Muharuroh Meteng nih sebulan, Muhammad Faris Taftazani, Muhammad Zaki K, Bapak Muhammad Nuh, Pak Kasiran sekalian, Pak Konimen, Pak Suminto, Rebulgi, Mbak Tumini niki sekalian kabeh, Pak Peno sekalian, Pak Hasbullah, Pak Suyani, Bu Sunarti, Tiano Maulana Putra, Siti Fatimah Az-Zahra, Muhammad Arga Pratama, Mbah Muksin sekalian, Mbah Salbiah, Mas Arif HS, Mbak Danu, Pak Sutrisno sakit, Pailan Sukoharjo sakit wonten rumah sakit Nganjuk, Mbah Sestrojoyo sekalian, Mbah Marsini sekalian, Mbah Skandar sekalian, Pak Mustaqim, Bu Hajah Musyanti, Pak Muhammad Salam, Bu Asrifun, Bu Asrifah, Mas Purwanto, Katiman, Riono, Soeharto, Suparmi, Mas Abdul Latif, Sri Mintarsih, Supianto, Sutrisno, Purwi Astuti Rizki, keluarga Pak Juki, Sri Suryadin, Radite Murti Andika Anis, Lia Widanti Putranti, Ragil Putranto, Hajah Diah Febri Aryani, Rameza Kaisan, Raksa Pradipa, keluarga Tri Sugianto, Catur Prabiningsih, Haji Ponco Atmono Isya, keluarga Satwoko, Pak Sastro Prawiro sekalian, Pak Selar, Pak Suroto, Pak Bu Marpartiyah, Bu Esbandi,
Pak Isbandi, Isubandi ngoten. Bu Hartati, Pak Suryan, Pak Soni. Al-Fatihah. Ya. Mbah Judi Kromo sekalian, Mbah Joyo Giran sekalian, Mbah Tukijo, Mbah Bakri, Mbah Mahmud Skandim, Mbah Basori, Mbah Rawi, Mbah Maulani, Pak Matrofi'i, Pak Dawhari, Pak Dawhuri, Mbah Haji Khairul, Mbah Haji Yusuf Dawud, Muhammad Tasrif, Mbah Supardi. Kalih wau bisane Pak Sumenang sakit ngoten. Lahumul Fatihah. Kula niki pun nyonyor niki nggih. Mosok wis dirangkep mawon niki Lahumul Fatihah. Ngaji napa niki nggih? Ngaji berasi mundak 11.000 niki. Kemarin awake dhewe ngaji teng Wates Kudanan sampean. Awake dhewe gruduk-gruduk ngalor ngidul iki jane paedahe apa to? Perjalanan hidup kemarin dipun dawuhi kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jaddidis safinah fa innal bahra amik wa khudhiz zada kamilan fa innas safara ba'id. Bahwa perjalanan hidup niku ternyata masih lama kita nih. Awake dhewe urip niku gak usah khawatir sampean. Sampean masih dinanti, ada yang menanti, dan itu tidak bisa kita tinggalkan. Artinya suatu saat kita pasti akan mendatangi ngoten. Jadi awake dhewe mesti akan datang ke sana yang namanya al-qabru, kuburan. Saiki awake dhewe arep omong apa? Sampeyan tentang politik wis pinter-pinter. Mbok pinter ngapusi kok gak wis ora ero. Tentang muamalah awake dhewe sekarang ini sudah banyak perubahan-perubahan. Kalau bab ibadah mungkin sampean nggak mengalami hal-hal yang janggal. Kalau muamalah kita berhadapan dengan sains, kita berhadapan dengan satelit nih, sehingga banyak muamalah-muamalah nih yang mestinya kita harus mendalami. Sebab lek boten kita ini di dalam kehidupan ini akan berada pada satu kehidupan sing ketinggalan, mengke awake dhewe ketinggalan. Lah teng mriki kula badhe ngomongne tentang perjalanan urip kita niki masih diberi kesempatan oleh Allah mulai hari ini sampai sampean akan ketemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hari ini kita masih diberi fasilitas-fasilitasnya Allah berupa dunya niki sampean tasih bisa melihat di bojone dhewe, di bojone tanggane. Lek muni bojone tanggane iri ae ngono lho. Di lawange, di cendelone sampean masih diberi kesempatan untuk minta tolong kepada tanggane, minta tolong kepada orang lain. Tapi nanti suatu saat kita ini tidak akan ada yang menemani kecuali amal perbuatan yang kita lakukan pada malam ini sampai kita datang menemui Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab apabila kita ini sudah sampai kepada ajal,
Kita berarti harus siap meninggalkan sesuatu yang amat sangat kita cintai. Nggih niki donya niki isine renorno. Enten sing paling kita cintai bojone, anake, omahe sing urung dadi, utange gitu. Gendakane. Alon niku alon. Gak usah banter-banter. Niku alon-alon. Jadi untuk meninggalkan itu kalau kita tidak melatih mulai sekarang niku angel. Sehingga wong mati niku enek sekarate ngoten, enek mukadimah ngoten. Lah sekarat niku kita berarti berperang dengan hal-hal yang kita cintai pada waktu kita hidup nih. Ninggalne wong mati niku kan alama asya. Jadi menurut Islam wong mati niku menurut kelakuan kebiasaane. Jadi benjing sampeyan lek sekarat kekek nika. Mbuh kekek apa ora? Lek wis wa innal mufasilati la yusallimu ba'duhum ala ba'din. Kalau sudah sendi-sendi niki pamitan, selamat berpisah wahai jempolan, wahai jentian. Lho nggih, ufarriquni wa ufarriquka ila yaumil ya. Kita berkumpul sudah lama, kita akan berpisah. Kita besok akan bertemu di yaumal kiamah. Niku melalui perjalanan yang amat sangat panjang sekali. Jadi awake dhewe melalui perjalanan yang amat panjang sekali. Sampeyan teng kuburan, sampeyan bakal diparani malaikat dan sampeyan akan ditanya tentang man rabbuka wa man nabiyuka, kan ngoten. Mulane Kanjeng Nabi nika la nek wong mati kon muni ma kharajta minad dunya syahadata al. Sampeyan wau lho mati niku ninggalne donya niki duwe maca syahadat napa mboten. Atine mengakui bahwa tidak ada Tuhan yang berhak disembah dengan benar napa mboten. Radita billahi robba. Jadi lek sampe lek bapake mati, diomongi ngoten kupinge. Kupinge sing mati niku lho. Kupinge sing mati diomongi ngoten. Radita billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Niku awake dhewe bakale dipun tangkleti kalian malaikat ingkang menjadi utusannya Allah Subhanahu wa taala. Lek awake dhewe teng mriki teng hadis Imam Bukhari niku idza wudi'a, dadi nalikane sampeyan wis didelehne fi qabrihi ing dalem kuburane abet. Dadi niki hadise saking Sayyidina Anas bin Malik dipun riwayataken dening Imam Bukhari anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala al abdu utawi kawula ayil muslimu kang muslim. Ira wudi'a nalikane den selehaken sapa kawula fi qabrihi ing dalem kuburane kawula wa tawalla lan bali wa zahabalan lunga sapa ashabu sing layat ngalih kabeh. Sing layat niku mulai bojone, anake, tanggane, terus niku wau sing kula omongne kabeh niku wau. Niku mulih wis ora enek sing gelem keri, sehidup semati koyah niku. Engko mulih rabi malih. Innahu layas ma'u Qur'ani alihim, awake dhewe sing mati niku wau krungu telumpahe sing paling keri sing layat. Dadi awake dhewe wong mati niku roh sing layat sapa, sing ngedusi sapa, sing nyalati sapa. Mulane Hubeb An-Najjar wonten surat Yasin nika kan.
Kata-katane qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Wah, seandainya wong-wong ki ngerti kan ngoten. Jadi begitu kilat fil jannah kan Hubeb An-Najjar niku namung muni mawon tenggene wong-wong niku ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Kan namung ngoten mau. Dadi menyampaikan meloo nang Rasul. Sebab Rasul itu akan mengajak kalian kepada bertuhankan Allah ora golek bayaran. Mboten pados napa-napa, hanya ingin mengajak dan memandangkan nama Allah, mengajak sampean untuk mengikuti kepada menyembah Allah. Ini gowonyang lapangan ngoten dipenteng, disawati sampai mati. Sampai mati niku kilatul jannah roe mubeng-mubeng ngoten. Karo ndelok wong-wong kuwi kilatul jannah qala ya laita. Mungel ngoten kan roe. Lah sampean bakal mati nggih ngoten. Sampeyan ditutuhi sing ngedusi sapa, sing nyalati sapa, sing nyukur-nyukurne alhamdulillah. Awake dhewe istirahat ngoten. Soale kampunge aman, pamane ngoten. Dadi renorno. Fi qabri wa tawalla wa zahaba ashabu hatta innahu la yasma'u qur'ani alihim. Bar niku lek wis sing keri dhewe nglayat niku wis ngalih atahu mongko teka ing abet sapa malakani malaikat loro sampeyan ditakoki faqadu fayakulani lahuma kunta yaqulu fi hadzal rajuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sampeyan ditutuhi wong lanang iki sapa wong lanang niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki takoki fayaqulu asyhadu annahu Abdullah wa rasuluh. Fayuqalu. Ngoten. Mulane wong mati niku mesti ngetutne pandangan matane. Niku lek tambahimu malih matamu ngoten. Mesti kan mlirik ngoten niku, nggih to. Niku ngetutne. Soale diduduhi nggone ngoten. Wong niku lek arep mati diduduhi nggone. Kalau nggonmu nang kono. Awake dhewe tinggal sekarang niki kita niki milih ashabul yamin napa ashabus shimal ngoten mawon. Ashabul yamin mung sampeyan wis paham. Ashabul yamin niku lor ndi etan ndi kulon ndi kidul ndi sampeyan wis paham. Ashabus shimal sampeyan juga sudah paham. Jadi sisa hidup yang kita miliki niki akan kesana gelem ra gelem awake dhewe mesti teng mriku. Lah mengke lek wis bar teng kuburan niki hadise nggih saking Anas bin Malik. Hadis saking Anas bin Malik niku lek saka kuburan awake ditukulne karo Gusti Allah kal bakila kaya tukulane wit-wit ngoten niku. Kaya tukulane wit-wit ngoten niku. Mulane tak omongne awake gruduk-gruduk udanan iki latihan ngoten mawon. Hadis ini hadis sahih diriwayatkan Imam Bukhari dipun dawuhaken saking Sayyidina Anas bin Malik anin Nabi sallallahu alaihi wasallam awake dhewe dikara teng mahsyar bar kiamat niku teng mahsyar qala yajtami'ul mu'minun yaumal qiyamah nglumpuk teng mahsyar niku nglumpuk malih ngeten iki nglumpuk malih ngeten iki omong-omongan saking panase saking repote pada waktu niku enten sing keringete sak polo sak dengkul kula ngeden-geni sampean tuwek-tuwek didenteni mboten enek sing sak udel enek sing klelep ngoten lah niku akhire nglumpuk ngoten lawis tafaqna la ila rabbina wis awake dhewe saiki goleki ae awake dhewe penake saiki mergo niki kangelan mergo niki sembarangane larang awake dhewe nglumpuk ae nglumpuk mawon terus fayatuna bar nglumpuk niku wong Islam niku fayatuna mongko padha teka sapa wong Islam
Adama ing Nabi Adam. Fayakuluna mongko padha matur sapa mukminun, fayakuluna mongko padha matur sapa mukminun tenggene Nabi Adam mature ngeten, anta utawi panjenengan iku abun nasi, bapake menungso-menungso niki. Kecuali sampean ngakoni lek sampean teko kethek ya ora ero kula. Soale Darwin nika nggih, teori evolusi jane nggih dudu Darwin nika. Anta utawi panjenengan iku abun nasi, bapake manusa, khalaqa kang dadekaken ing panjenengan sapa Allah Gusti Allah biadihi kelawan kekuasaane Allah. Wa asjada lan ngongkon sujud sapa Allah laka dumateng panjenengan Nabi Adam sapa malaikatahu pira-pira malaikate Allah. Nabi Adam nika inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu nika. Wa 'allamaka lan ngulang sapa Allah ing panjenengan. Dadi Nabi Adam iki mbiyen guru niku pisanan Gusti Allah, murite setunggal namine Adam alaihis wa 'allama Adamal asma'a kullaha summa aradahum nika. Wa 'allamaka lan ngulangaken sapa Allah ing panjenengan ngulangaken asma'a kulli syai'in ing jenenge saben-saben suwiji apa mawon klapa. Oh nika jenenge srengenge, nika jenenge rembulan. Mula niku fasfa panjenengan tulungi lana dumateng kita niki sing di dalam mahsyar niki kangelan, di dalam mahsyar niki susah. Di dalam mahsyar niki resah, di dalam mahsyar niki wis lara kabeh. Inda rabbika jenengan jaluk tenggene pangeran panjenengan Nabi Adam, jenengan kan bapake manusa, jenengan didadosne Gusti Allah dewi lan jenengan sing malaikat-malaikat kan sujud teng jenengan, kan hormat teng jenengan. Panjenengan sing diparingi ilmu kalian Allah secara langsung. Masih Kanjeng Nabi nggih ngoten nggih. Kanjeng Nabi nggih ngoten. Dadi adabani Rabbi ngoten. Kanjeng Nabi kan ngoten. Mulane Kanjeng Nabi niku ummi. Mboten saged nulis ora iso maca. Soale langsung Gusti Allah. Lek awake kan mboten. Hatta yurihna saengga kabeh niki mengke saged istirahat ngoten. Sehingga kabeh niku saged istirahat mimaka nina saking panggonan niki hadza iki mahsyar. Fayaqulu mongko ngucap sapa Nabi Adam, muni Nabi Adam, lastu hunakum, wah kula ora iso niki senes panggonan kula. Wa yazkur dzunubahu, dan Nabi Adam mentuturkan kesalahan-kesalahan yang pernah dilakukan pada waktu dilarang kalian Gusti Allah wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minal. Lah niki akhire Nabi Adam mboten saged fayastahi, Nabi Adam isin niki astahi utunuhan wis sampeyan sakniki mara yang Nabi Nuh fa innahu krana sedune Nabi Nuh iku awwalu rasulin kawitane rasul ba'asahu kang ngutus ing Nabi Nuh sapa Allah Gusti Allah ila ahlil ardi. Teng mriki Nabi Nuh niku rasul niku punya kewajiban, punya tugas untuk menyampaikan risalahnya Allah Subhanahu menawi nabi mboten. Nabi Nuh niku awwalu rasulin kawitane rasul ila ahlil ardi maring ahli bumi. Akhire nika Nabi Nuh mergo ora sabar ndonga. Nabi Nuh ya sapa kon sabar. Dakwah 450 tahun. Umure 950 tahun. Niku oleh wong 80. Awake dhewe
kudanane wedi. Fayatunahu mongko padha teka sapa mukminun ing Nabi Nuh. Fayaqulu mongko nyauri sapa Nabi Nuh, alastu lastu hunakum. Nabi Nuh nggih mboten saged. Wa yadhkuru su'alahu rabbahu. Kak wani Nabi Nuh njaluk teng Gusti Allah. Ma laisa lahu bi ilmun. Wah kula mboten wantun. Kula rawani iki. Kang njaluk nyang Gusti Allah. Nggih mboten wani dan itu bukan tempat saya. Fayastahyi fayaqulu mongko ngucap sapa Nabi Nuh tenggene wong mukminun utu khalilar rahman teka sira kabeh khalilar rahmani ing Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku gelare Khalil nggih. Khalil niku kekasih. Mergo Nabi Ibrahim niku mboten cetil. Dadi sampean lek cetil, aja cetil-cetil nggih. Wong niku pun cetil-cetil. Sampean ngerti cetil apa gak? Nyapar pisan. Jadi Nabi Ibrahim niku oleh gelar Khalil karena setiap makan golek kanca sing dijak mangan, mbok mlaku sak kilo 2 kilo golek kanca, ora tau mangan dhewe. Awake dhewe lek engkei tanggane turane gitu. Laisal mukmin niku ora sempurna imane mukmin lek dhek wareg tanggane luwe. Lho niku saestu yen Nabi ndhawuhi. Mulane aja cetil-cetil. Fayatunahu mongko padha teka sapa mukmin lastu hunakum. Mboten iso Nabi Ibrahim, padahal Nabi Ibrahim niki sing nurune nabi-nabi niki Nabi Ibrahim. Dadi Bani Israil niku nabi-nabine niku keturunan Nabi Ibrahim. Ibrahim duwe anak Nabi Ismail nurune Nabi Muhammad. Duwe anak malih Dewi Sarah niku wis umur 80 pinten, Nabi Ibrahim pun 90 meteng. Duwe anak Nabi Ishak. Nabi Ishak duwe anak Nabi Yakub. Nabi Yakub duwe anak Nabi Yusuf. Mulane Kanjeng Nabi niku lek nimbali Nabi Yusuf Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Ngoten. Niki Nabi Ibrahim mboten saged tu Musa. Wis saiki mara mawon teng Nabi Musa kalimullah. Wa kana Musa wa kallamallahu Musa taklima. Yang Nabi Musa niki langsung ngomong-omongan karo Gusti Allah. Yang Nabi Musa niki punya mukjizat sing rena-rena. Termasuk tekene lek digepukne segara miyak segarane teka uberane Firaun akhire mlayune kok. Dan itu diabadikan oleh Allah mayite Firaun. Jenengan lek teng Mesir ndelok mayite Firaun itu Ramses kedua. Jadi Firaun itu gelar Ramses kedua. Nabi Musa ndonga lakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wala haula wala quwata illa billahil aliyil. Engko golek teken ngepuk berantas mriko. Munilakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mustaka. Lek gak malah banjir. Niki mara teng Nabi Musa. Nabi Musa niku termasuk mukjizate teng tangan lek dilebokne saged padang ngoten. Mulane ngampleng suku Kipti pisan niku mati nggih Nabi Musa. Nabi Musa sing pisanan long mak 8 dina 8 bengi. Teka nggone Mesir nang Syria kan nggih. Nggene Nabi Syuaib niku, Nabi Syuaib. Wa atahu Taurah dan Nabi Musa disukani kitab Taurah. Fayatunahu mongko padha teka sapa mukminun. Niki mbuh pirang ewu tahun gak ero niki. Nyonyor awake dhewe Kang. Lek sakniki niki mboten cawis istiqdad namanya. Istiqdad. Wa khudhiz zada kamilan fa innas safara ba'id sing domongne Kanjeng Nabi niku
niki ngoten. Perjalanan kita itu seperti itu. Mula niku pung-pung dikai kesempatan urip sampean. Fayatunahu fayaqulu lastu hunakum. Nabi Musa mboten saged wayazkuru mboten saged qatlan nafsi bi ghairi nafsin. Soal Nabi Musa tau ngampleng wong niku. Fayastahi min rabbi. Dadi cara arep njaluk teng Gusti Allah niku izin ngoten. Lek awake dhewe gak duwe izin belas. Fayaqulu utu Isa Abdullah wa rasulah wa kalimatallahi wa ruhahu. Usa niku Nabi Isa semen moro nang Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa yang menjadi ruhullah. Fayaqulu lastu hunakum utu Muhammadan. Wis sampean teko nang gone sayyidil anbiya wal mursalin. Abdan ghafarahu Allahu lahu ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhar. Inna fatahna laka fatham liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Wa yutimma nikmatahu nika diwaca cah-cah niku bendina. Niku Kanjeng Nabi yang sudah diampuni dosa-dosa yang lalu, dosa-dosa yang akan datang dan modern. Fayatuni mongko padha teka teng Kanjeng Nabi niki. Fantolik hatta istazina ala rabbi fayu'zan. Kanjeng Nabi ditekani wong mukmin niku age-age budalan terus nyuwun izin teng ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Kalih Gusti Allah fayu'zan diizini kalih Gusti Allah. Fa idza ra'aitu rabbi waqa'tu sajidan. Diizini niku mboten langsung njaluk, sujud Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi mboten langsung njaluk, tapi sujud. Awake dhewe disuguhi mboten dimanggakne wis nglanjak ngoten nggih. Dadi Kanjeng Nabi mboten. Dadi sajidan. Fayat'uni masya Allah tsumma yuqalu. Ngoten niku ngasek Gusti Allah niku muni irfa roksa. Kanjeng Nabi Muhammad wis saiki sampean angkat roksaka sirah panjenengan. Wasal tukto wis sampean njaluk tak ijabahi. Gusti Allah niku teng Kanjeng Nabi ngoten. Wa kul yusma wis kowe muni tak rungokne. Wasfa tusfa wis kowe njaluk pitulung kon nyafaati tak kei syafaat. Lagek fa'arfa'u ngangkat sopo Kanjeng Nabi roksi fa'ahmaduhu bitahmidin yu'allimni niki. Dadi sik ora njaluk tapi muji sik nang Gusti Allah. Dadi awake dhewe njaluk kon muji sik Gusti Allah. Paling mboten istighfar terus maca selawat lagek njaluk. Ngoten nggih. Dadi enek tata kramane berarti. Sumasfa fayuhadduli haddan. Lah niki dipertelakaken kalih Gusti Allah haddan. Fa udkhilumul jannah summa a'udu ilaihi fa idza ra'aitu rabbi mislah sumasfa fayuhadduli haddan. Dadi bolak-balik njaluk niku Kanjeng Nabi bolak-balik. Umat kula Kanjeng Nabi, umat kula ya Allah. Fa'udkhilhumul jannah summa a'udu salisa summa a'udu rabi'ah fa'akulu ma baqiya finnar illa man habasahu Qur'an wa wajaba alaihil khulud yakni khalidina fiha abada. Lah teng mriki dipun dawuhaken malih kalian sahabat Abu Sa'id Al-Khudri, sahabat Abu Sa'id Al-Khudri niki kuburane wonten bakek sing sisih kidul, eling kula kidul mburine masjid. Dadi cedheke pager. Kula mbiyen nalika teng Madinah niku sowan tengene Habib Muhammad Al-Maliki. Habib Muhammad Al-Maliki niku tasih turunane Sayyidina Hasan. Kula nyuwun pirsa apakah masih ada yang diketahui teng Madinah niku kuburane sahabat.
ternyata tasih enten kuburane Sayyidina Utsman, enten kuburane Sayyidina Hasan, enten kuburane Ali Zainal Abidin, enten kuburane Muhammad Bakir, enten kuburane Zaujai Rasulillah Dewi Fatimah, enten kuburane Sayyid Ismail niku sakniki dibrol dige pager kalih wong Arab ngoten, Arab mriku. Enten kuburane niki Said Al-Khudri, salah satunya Said Al-Khudri. Niki ndawuhaken tenggene babu tu'rajul malaikah niki hadis Imam Bukhari. An Abi Said Al-Khudri radhiyallahu niki enten sahabat niku tangklet tenggene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kulna ya Rasulullah hal taro Rabbana yaumal qiyamah. Kanjeng Nabi benjing teng akhirat ni apa iso roh Gusti Allah. Kata-katane ro'a. Dadi enten basara ningali. Nggih, nadhara nggih ningali. Terus alima ya weruh, ro'a ya weruh kan ngoten. Ro'a niku awake dhewe biasane ningaline ndamel mripat niki. Man ro'a minkum mungkaron fal yuhayyirhu biyadi fa illam yastati fa bilisani fa illam yastati wa fi anfusikum afala kan enten sampeyan ndelok malih afala yang zuruna ilal ibili lho niku lek diterjemahne bahasa Indonesia piye? Apakah kamu tidak melihat bagaimana unta itu diciptakan? Apakah kamu tidak melihat dirimu sendiri? Apakah kamu tidak melihat mungkarat lah? Ini kan podo kabeh. Sehingga kalau sampean baca hanya Quran terjemahan niku medeni maca Quran. Mengki salah, mengki salah. Dadi enten ayat am, khos, muqayyad kan ngoten. Enten ayat nasih, mansukh. Enten kan ngoten. Dadi awake dhewe kudu paham, kudu paham. Teng mriki dijawab kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan lek ngantuk sampeyan turu ngoten nggih. Niki jawabe Kanjeng Nabi. Hal taduruna fi ru'yatis syamsi wal qamar. Kowe wi apa ya iso ndelok srengenge karo rembulan. Nalika ora nek mendung, nalika. Lah, Gusti Allah lebih daripada itu. Isane ndelok awake dhewe. La tudoruna fi ru'yati rabbikum. Niki yauma idzin illa kanu tudoruna fi ru'yatihim. Niki jelas. Summa qala yunadi munadin liyadhhabu kullu qaumin ila ma kanu ya'buduna. Lah, setelah teng mahsyar niku wong digiring dikei nggon dewi-dewi yang menyembah salib ya menyembah salib, yang menyembah api menyembah api, yang menyembah wit politisme ya menyembah wit, sing nyembah apa ae wa ashabul ausan berhala ma'a ausanihim wa ashabu kulli alihatin ma'a alihatihim hatta yabqa sehingga keri kana ya'budullah azza wa jalla mimbarin au fajirin. Sing nyembah Gusti Allah niku kelompok yang paling besar sekali. Baik niku sing apik utawa sing elek. Dadi enek sing apik, enek sing setengah apik, setengah elek. Mbok apa? Fayuqalu lahum ma bisukum sing dadekne ngendhek sampeyan ora melok muntang-manting ki apa? Ditakoki niki kalih malaikat. Niki waqad zahaban nas fayaquluna faraqnahum wa nahnu ahwaja minna ilaihil yaum. Dadi wa nahnu utawi kita iku ahwaja minna butuh sapa kita ilaihi maring Allah al yauma ing dalem iki. Lek sing ndadekne awake dhewe ora wirawiri niku mergo awake dhewe pada waktu niki butuh ketemu Allah Subhanahu
wa ta'ala. Wa inna sami'na munadiyan yunadi liyal haqu kullu qaumin bima kanu ya'budun. Ngoten. Wa inna ma tangtaziru Rabbana. Sampeyan ngerti apa gak? Aku ora patek ngerti ya kan. Dan kami ini mendengar munadin wong-wong sing celuk-celuk ngoten. Yunadi liyal haqu kullu ya qaumin, yang ketemu nyusul setiap kaum bimakan ya'budun wa innama yang tadhiru rabbana. Awake dhewe ngenteni pangeran niki. Qala fayatihimul jabbar. Akhire Gusti Allah niku rawuh ngoten. Fayatihim kata-katane Kanjeng Nabi. Niki ora iso digambarne niki. Wong swarga mawon dipun dawuhaken mboten iso dilihat dengan mata, tidak pernah terdengar dengan telinga, dan tidak pernah terlintas di hati manusia kan ngoten. Ala qalbin basarin niku. Fayatihimul jabbar fayaqulu ana rabbukum. Aku ki pangeranmu. Fayaqulu anta rabbuna. Fala yukallimuhu illal anbiya. Maka setelah Allah niku mengatakan ana rabbukum, saya ini Tuhan kalian, saya ini zat ingkang kalian sembah. Fayaqulu anta rabbuna. Awake dhewe mungel ngoten. Bar niku ora iso omong ngoten. Illal anbiya fayaqulu hal bainakum wa bainahu ayah ta'rifunahu fayaqulu nasyak fayakshifu ta'ala an syaki fayasjudu lahu kullam. Kabeh niku sujud bakal, kecuali memang ada orang-orang teng dunya niki sujude mboten lillahi taala. Lah niki ora iso sujud, ora iso sujud. Lah akhire karena mboten iso sujud, summa yukta, mongko nuli den tetakaken bil jasri kelawan wat niki. Fayuj alu mongko den dadekaken apa wat baina zuhronai jahannama ing dalem antarane cara kene no etan kali kalih kulon kali. Ngoten. Kulna ya Rasulullah, sahabat tangklet malih, wa mal jasru, napa wat niku Kanjeng Nabi? Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, madhadatun utawi wat iku madhadatun sing lunyu banget, mazallatun kang melesetaken, mazillatun iku alaihi ing atase wat hatotifu kalalibu hasakanatun. Lah pada waktu niku mukmin alaiha katorfi, enten sebagian dari kelompoke mukmin niki kabeh enten sing wat niku cepete sak kedepe moto. Dadi moto kedep wis teko swarga. Wah, hebat sampean. Dadi ora rugi sampean kudanan iki kan. Katorfi niku sak kedepe moto niki katorfi kula kemutan. Setunggalipun khodame Nabi Sulaiman. Namine Asyif bin Barkia gitu. Si Barkia niku khodame Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman niku khodame kathah jin enten. Wis mbarang manuk hudhud nika njenengan tingali. Nika Nabi Sulaiman niku angen-angen ajeng ngelih kerajaane Balkis. Balkis ajeng ngelih kerajaane Balkis niku nyanekne sapa sing paling cepet iso ngelih kerajaane Balkis. Akhire Ifrit, Quran kata-katane nggih Ifrit niku iso ngelih Nabi Sulaiman ngadeg terus lungguh malih. Lah asyibir kan mboten sak kedepe moto. Sak kedepe moto niku lek teng tafsir sing diwaca ya dzal jalali wal ikram. Asmaul Husna. Wis sampean kok lek pengen ngelih Gunung Roto maca ya dzal jalali wal ngalih Gunung Roto. Lu yakin bener ngelih bojone wong. Oleh nih ora oleh.
Engko ngawut sampean gak domongi ngono ngawut e. Ledur. Sik niki katorfi. Enten malih sing satu kelompok kalbarki kaya kilat. Barkun niku lek ngangge qaf niku maknane kilat. Lek barkun barokah senek. Barkun kilat. Wa karihi enek sing nguwat niku kaya angin andre. Enek wa ka'ajawidil khaili kaya melayune jaran. Warukabi lan numpak sampeyan duwe masjid, numpak masjide. Duwe musala, sampeyan numpak musolane. Fanajin yang selamat musallamun den slametaken. Wanajin lan enek sing ora slamet mahdusun den seret. Artinya ya diseret. Wa mahdusun niki den jeguraken finari jahannam maring neraka jahanam. Delok potongane sampean-sampean iki kira. Seret neraka jahanam awake dhewe. Allah, potongane awake dhewe niki lho. Kira-kira no piye awake dhewe. Lho sampean wis roh nggone saiki. Sampeyan wis roh nggone niki. Niki sampeyan wis roh nggone. Dan itu bisa deteksi teko atine awake. Lah awake ning neraka swarga wis roh ngono. Wis paham, bejo apa mulya niku alamat-alamat itu mesti ada walaupun tidak terjadi maklumat. Mendung niku alamate udan, tapi urung mesti. Tapi tak delok sampean mencorong-mencorong ngene. Lah niki awake dhewe piye terusan finari jahannam hatta yamurra saengga liwat sapa akhiruhum akhire wong mukmin. Wis sing mlebu swarga entek karek sing yushabu kang den seret sahban kelawan den seret semenan fama antum bi asyadda lima syaddat niki fil haq qad tabayyana lakum minal mu'minin yauma idzin lil jabbar. Wis roh keadaane awake dhewe yang sing neraka sapa sing swarga sapa. Lah teng mriki wa idza ra'au lan nalikane ningali sapa mukminun annahum setuhune mukminun iku qad najau teman-teman selamat teman selamat wis mlebu swarga. Lho wong sing mlebu swarga kok ya kelingan fi ikhwanihim ing dalem kanca-kancane mukminun nalika teng donya niki. Sampeyan kancane sapa? Ngoten. Fayaquluna, lah wong sing wis mlebu swarga niku matur teng Gusti Allah. Ya Rabbana, duh pangeran kula, ikhwanuna kanca kula. Gusti, kanu kang ana sapa kanca kula iku yusalluna nate salat sapa kanca kula ma'ana bareng-bareng sartane kula. Wa yasumuna lan nate poso sapa kanca kula ma'ana bareng-bareng sartane kula. Wa ya'maluna lan tau ngamal sapa kanca kula ma'ana bareng-bareng sartane kula. Dadi wong ahli swarga niku matur teng Gusti Allah, syafaat niki. Nulung. Kanca kula ya Allah, niki nate salat bareng kula. Jumatan tok mawon tapi. Wa yasumuna. Lah tapi kan tahu salat bareng. Lan nate poso ya maluna ma'ana. Fayaqulu mongko ngendika sapa Allah Gusti Allah ngomongi nang ahli swarga sing njaluk teng Gusti Allah wau. Idza wis golek ana kancamu sing omongmu nang donya tau salat bareng kowe, tau ngamal bareng kowe, tau mangan bareng kowe, mbadok niku mbadok. Tau niki idhabu golek ana kancamu faman mongko utahi sapane wong wajatum kan nemu sapa sira fi qalbihi kancamu sing biyen tau salat bareng kowe, tau poso bareng kowe, tau ngamal bareng kowe neng atine misqala dinarin min imanin sing nalika matine husnul khotimah teng atine enek iman mek sak bobote dinar.
Sabote duit dinar niku Irak. Dinar niku teng Irak mriku. Min imanin fa akhriju wis golek ana nang neraka tokno. Ya enak niki. Sampeyan nggawa tanda tangane Pak Jokowi ya. Niku oleh fasilitas king Allah Subhanahu. Sampeyan swarga oleh fasilitas ngetokne kancane sing duwe iman sak bobote dinar. Wa yuharrimullahu surahum 'alan nar. Fayatunahum wa ba'duhum. Dadi sebagian enek sing ning neraka sak polo qadwa bafin nar enek sing klelep dadi. Ila qadamihi enek sing sak polo wa ila angsofi saqaihi sak dengkul fayukhrijuna man arafu man sapa wong arafu kang kenal sira kabeh ing man summa yauduna fayaqulullah idhabu wis golek ana kancamu sing duwe iman nalika mati fi nisfi dinarin sak separone dinar fa fayukhrijuna pomo gak ngene no iki mlebu neraka nyonyor niki kan tenan niki man arafu summa yauduna sampai fi qalbi misqala dzarratin dzarrah niku semut pudak niku cuwili biji sawi apa min imanin fa fayukhrijuna man arafu qala Abu Sa'id radhiyallahu an fa illam tusaddiquni lek aku omong dawuh Kanjeng Nabi iki ora bener faqra'u qaulihi ta'ala innallaha la yazlimu misqala dzarratin wa in taku hasanatan yudha'ifuha wis sampean waca nang Quran Gusti Allah misqala dzarratin tidak akan berbuat zalim tapi kalau kita baik maka kita akan ditekelkan sampai 700 sampai 10 yang jelaskan seperti itu. Fayasfa'un nabiyun maka memberi syafaat nabi-nabi, malaikat wal mukminun. Akhirnya syafaate nabi-nabi, malaikat, sahabat, ulama-ulama itu sudah habis. Sing ning neraka iki wis perang wis cara didelok kaya areng ngoten niku wis. Kaya areng. Akhirnya Gusti Allah nih jadi bagiat syafaati Gusti Allah kata-katane fayaqulul jabbar fayaqulu moko ngendika sapa al jabbaru Gusti Allah sing duweni sifat jabbar bagiat keri apa syafaati syafaat pitulunge Gusti Allah fayak bidu qabdatan minan nar jupuk karo Gusti Allah fayukhriju aqwaman qadim tuhis wis ireng pereng wis mboten enten napa-napane fayul qauna fi nahrin duncal yang berantas sampean ya berantas niku berantas kulon bi afwahil jannah yuqalu lahu maul hayat diarani banyu hayat fayam bituna fi hafatihi dadi sampean kaya tukulan niku kama tambutul habbah kaya tukulane wit kul ngoten fi hamlis sabil qad raaitumuha ila janbi sokhra dideleh nang pinggire ora-ora ngoten dadi ila janbi sajarah ngisore wit pamakan dadi lek kesinaran srengenge sampean rupane ijo engko lek kiyup-kiyupan rupane putih kaya rujuna ka annahumul lu'lu dadi sampean rupane malah kaya lu'lu'il maknun mutiara yang tersimpan ngoten. Dadi lek neng iupan ketok ijo. Soale saking perenge awale didusik ngoten. Fayuj'alu fi riqabihumul khawatib. Sampeyan arep dilebokne swarga tapi ditok sik ngoten. Mrikene ditok jahannamiyin ngoten. Enek toke tapi toke sisi ngilang niku. Fayadkhulunal jannah bar niku sampeyan dikai tenger niku sampeyan dilebokne swarga ngoten. Bar dilebokne swarga wong ahli swarga padha mapak kabeh. Fayaqulu ahlul jannah haula'i utaqaur rahman iki le
iki lho wong-wong sing dimerdekakne Gusti Allah teka neraka adkhalahum al jannata dilebokne Gusti Allah nyang swarga bi ghairi amalin kelawan tanpa amal amiluhu kang nglakoni sapa wong niku ing amal wala khairin qaddamuhu fayaqulu lahum lakum niki ra'aitum wa misluhu ma'ahu. Dadi awake dhewe wong sing gak ngamal dilebokne swarga mergo matine husnul khotimah mlebu swarga mergo disyafaati kalian ditulung kalian Allah Subhanahu wa taala. Mula niku sepindah malih niki wau namung ndawuhne dawuhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun dawuhaken wonten hadisipun Imam Bukhari. Perjalanane awake dhewe ngoten niku jenengan mengke dalu angen-angen engko lek nyang jeding aja nguyuh tok malih salat lah ngoten lho. Dadi awake dhewe niki ora usah ngelokne wong urung karuan ngoten. Awake dhewe dereng karuan qalu rabbunallah tsumastaqamu niku dereng karuan. Mula niku wong niku aja peh ngoten nggih, aja dumeh napa aja peh. Wis kula niku enten cerita enten wong salat pakaiane wangi, resi, ketonan, serbanan ngoten nggih teng masjid resi. Terus ndalah salat Allahu Akbar. Enten wong malih niku pakaiane compang-camping ngoten. Klambine ya biasa wira-wiri. Lah, nalika salat niku anek wong wira-wiri kan ya mesti pegel sampean ya pegel. Wah, engko bar salat mesti tutuk iki nang masjid ora jelas, ora genah ngoten. Lah niku bar salat niku saestu ngoten. Wonge senene niku. Wong sing klambi compang sampean klambine compang-camping sapa masjid ingangi itu. Lha wonge niku jawabe niku nggih kula ngapunten sing kuwathah kula niku utange kathah kula wau wira-wiri saking bingunge piye sesuk sing dipangan apa. Tapi kula niku luwih gumun teng panjenengan. Wong panjenengan iki salat kok ngewasi kula. Lho, niku apik endi niku? Lah niki kan nggih ngoten ya masalahe. Masalah ini kadang-kadang ngoten nggih. Sampeyan ku salat kok jik sempate. Wong salat niku atine madhep Gusti Allah, dodone madhep kiblat, mripate ae dhewe ngadhep nggon sujud. Dadi lek nek semut liwat roh semut, pamane ora ngoten. Dadi wong niku empun wong kabeh niku Gusti Allah niku ora mesti ngoten. Kula niku yo kadang-kadang niku angen-angen. Namanya Nabi Nuh niku duwe anak namine Kan'an. Ya bunayya irkam ma'ana wala takum ma'al rasul nabi ulul azmi. Niku anake kafir. Lha iki iso mbayang nih. Lekas Walid bin Mughirah. Sampeyan Walid bin Mughirah musuhi Kanjeng Nabi top. Namine Abu Lahab musuhi Kanjeng Nabi top. Putrane Khalid sebagai pejuang dan pahlawan Islam. Sampeyan roh Ikrimah niku salah satu sanad hadis putrane Abu Lahab, Abu Jahal. Putrane Abu Jahal. Lah niku awake dhewe ya gung mesti wong. Dadi wong niku gung mesti. Mula niku lek dalu kula ngajak mawon teng panjenengan anake didongakne. Mpun mboten. Sampeyan ndongakne istighfar nyang awake dhewe, nyang wong tuwa lorone ngoten. Tenggene wong-wong sing tau dibogok awake dhewe, tau disalahi, tenggene mukminin, mukminat terus ndongakne anake. Anake pun mboten didongakne ngoten. Bar salat
njalukne istighfar nyang awake dhewe wong tuane ngoten. Mengke lek tangi turu kula bolak-balik ngomong. Tangi turi muni awake dhewe cek duwe iman, awake dhewe cek iso ngwasi lawange, cendhelone, cek iso tangi, cek iso mengke lek enek wong njaluk tulung ditulungi, mengke tidak akan ngerasani, tidak akan ngapusi. Niat ngoten mawon, mbongko ngapusi ping 10 apa ping 20 kan ko. Awake dhewe tangi turu niku. Mengke kajenge enten asar. Asar niku bekas. Sampeyan muni alhamdulillah niki bekas niki badhe dijoli kalian Allah mengke lek jenengan ajeng mati niku mesti tatanazzalu alaihimul malaika. Sampeyan akan diberi hadiah malaikatur rahmah kalian Allah. Yang malaikat niku nuntun sampeyan alla takhafu. Sampeyan ra usah kuwatir. Sampeyan wala tahzanu gak usah susah. Wis ben sing rabinah ben rabinah, ra usah dipikir ngeten. Lha nggih niku saestu. Quran niku kan ngoten. Tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannah niku. Nika kan in kuntum tu'adun niku jelas. Dadi semidah malih kula dalu niki saged ketoke yo ngaji saestu, ngaji-ngajinan. Perjalanan urip niku ngoten niku. Sampeyan wis kula mboten ngomong ekonomi nggih, mboten ngomong politik, mboten ngomong sing penting awake dhewe sakniki ndonga mawon muga-muga Kediri niki kondusif ngoten mawon. Al-Fatihah. Iya. Sakniki maca tahlil. Donga niku wau saking Habib Muhammad bin Ali bin Muhammad Sahibil Mirbat bin Ali bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Baidillah bin Ahmad Al-Muhajir bin Isa bin Muhammad Nakib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far Shadiq. Jadi Habib Ja'far Shadiq niku gadhe anak kalih tunggal Ali Al-Uraidi, tunggal Musa Al-Kazimi. Niku putrane Muhammad Bakir, putrane Ali Zainal Abidin, putrane Sayyidina Husain, putrane Sayyidina Ali Dewi Fatimah, putrane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Donga sing jenengan gawa niku lho, Allah mangkulna. Ya Allah panjenengan pindah kula kalian tiang-tiang muslim niku wae. Wal muslimin minas syaqawati ila sa'adah wa minan nari ilal jannah wa minal ghaflati ilar. Niku wau donga king Habib Muhammad Al-Muqaddam bin Ali bin Muhammad Sahibul Mirbat. Monggo sakniki awake dhewe maca kalimah thayyibah. Jamil anbiya al mursalin malaikatil muqarrabin wa ila hadratis Siti Sadah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwaji auladihi dzurriyyatihi wa ashabina bin Adam Nuh Idris Ibrahim Ismail Musa Sarfatil Yasdaud Nabina Sulaiman Isa Yusuf Sayyidina Sadatina Abu Bakr Umar Utsman wa Ali wal Hasan Husain Ali Muhammad Bakir Ja'far Shadiq Ali Al-Uraidi Muhammad Tibat Mustal Kazmi Sayyid Al-Ridho Muhammad Syahid Syasar Syasar Sona Maryam Sawdiyah Fatimah Aisyah wa Suwaji Rasulullah Samsata Abasid wa sunna li badrin minal muhajirin wal ansar radhiyallahu anhum musannifin muallifin Sayyidina Ahmad Al-Muhajir Abdurrahman Sayyidina Ahmad Sahibil Mirbat Sayyidina Al-Faqih Qaddam Muhammad bin Ali wa Sayyidina Abi Hurairah Jabal Anas bin Malik Kasah Namrun Baidah bin Jarrah Sanatul Subur Sayyidina Abdurrahman bin Auf Sa'ad Al-Qas radhiyallahu anhu Adallahu barakati ma asron wa anwari wa hujjati mahabba karom nafa fi din wa akhirah Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya kana ya musta'an siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sultanul Auliya zaman wakili wa imam al-lautat wal abdal wasairi auliya ta'ala inama kan semakhir bi abari jalna wasal qurani bitin Nabi Muhammad Sultan Syabdul Qadir Jailan bin Salah Musa Jamkato Sali Muhammad Banakso bin Syekh Ahmed Muhammad Al-Ghazali Bikri Muhammad Abdul Karim Al-Busri Syabias Nasadili Mahbad Badawi Sanakan Dayas Matrifai Sebre Mata Setakiutin Adam Syal Masyur Biabi Syarif Junat Al-Badadi Syiraz Sakoti Marfal Kuhi
Syekh Ma'ruf Al-Quri Habib Al-Ajam Syekh Daur Atto Hasan Basri Azunan Al-Misri Abi Yazid Al-Bastami Abi Madyan Abi Al-Basal Mursa Atto Al-Sakandari Al-Qutbilaw Al-Bi Fatil Haddad wa Usuli Jami' Yusuf Nasanni fil Kutub Jamilus Salawat Al-Qutbilan Fasmar bin Abdurrahman Al-Rasali bin Abdullah Baru Abdullah Abdurrahman Ja'far Habib Ali Syekh Terus Habib Muhammad bin Abkar Sabab Al-Habib Anas Habib Solah Habib Muhammad bin Ali Habib Tahir Habib Muhammad Abdullah bin Husain bin Tahir bin Ahmad bin Hasan atau Syekh bin Abkar Salib Ali bin Ja'far Al-Haddad wa usulihim wa furuhim wa manintas saba ilaihim Mbah Kiai Hashim, Mbah Kiai Wahab, Sri Mayu Romli, Mbah Kiai Ali, Mbah Kiai Rukyat, Mbah Kiai Ahmad, Mbah Kiai Manab wa usulihim wa furuhim wa manintas saba ilaihim ma'adallahu barakatihim asrori wa anwari wa al-hujjati mahabbal karona fahad fitin wa jal akhirah lahumul fatihah illa rabbil alamin arrahmanir rahim ya kana ya nasta'an nasratan bisrul ladina namta Suhada ulama il amilin awliya wa salifi jamatura khawason awliya tis'ah wa usulihim wa furuhim wa manintas sabailahim muassis ma'had muassis nahdlatul ulama wa usulihim wa furuhim wa manintas sabailahim adallahu barakati wa asrori wa anwari wa al-hujjati mahabbat karona fahad fitin wa jal akhirah lahumul fatihah abaina wa ummahatina astatina jaddatina kholatina amamina masyayikhina jamil muslimin muslimat mu'minin mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat mati sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa nakhusu khususan ila man kana til qira'ah wa tilawah innallaha tahassahum birrahmah wal maghfirah wa sakinul jannata birahmatihi al-fatihah illa rabbil alamin Dengan keluarga kula, keluarga panjenengan sedaya manisakana fi hadhil qaryah, orang-orang yang pernah berjasa teng desa mriki teng iki perumahan apa jenenge Permata Hijau kalih anak-anak jenengan, anak-anak wong Permata Hijau niki ngrogol Songaran berarti. Apa yo? Lari-lari sing maca selawat niki muga-muga kalih Gusti Allah takdir dadi lari-lari sing saleh salihah min ahlil ilmi wa ahlil khair ala hadhihi niyah al-fatihah pindah malih tengene keluarga kula keluarga panjenengan sedaya mansakana fi hadhil qaryah teng desa mriki teng Kediri niki pejabate rakyate aparate muga-muga selalu angsal taufik lan hidayah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sepindah malih tengene keluarga kula keluarga panjenengan sedaya kanca-kancane itu sing kathah hajat muga-muga kabulne hajate sing sakit muga-muga enggal diparingi saras sing diutang muga-muga ndang iso nyaur sing nyambut gawe angel-angel muga-muga diparingi rezeki ingkang kathah ingkang barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala sing susah-susah muga-muga dijoli bungah kalian Allah sing golek bojo muga-muga ndang oleh bojo sing padu kalih bojone muga-muga ndang rukun malih ngoten nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sepindah malih Fatihah. Tengene keluarga kula, keluarga panjenengan sedaya, muga-muga awake niki bener-bener ditakdir kalian Allah kanthi takdir bejo mulya slamet dunya akhirat. Menawi mati dipun pateni kanthi mati husnul khotimah. Ala hadiniyah al-Fatihah. Ya kana ya Astaghfirullahaladzim innahu kana ghaffara Astaghfirullahaladzim innahu kana ghaffara
Astaghfirullahaladzim, innahu kana ghaffara. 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 Astaghfirullahaladzim, innahu kana. Sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah. Al-Fatihah.